Waalaikumsalam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shallallahu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sedaya jamaah ingkang kula hormati, kula wangsuli sekedhik tentang pembahasan kolombian tentang adab utawa perkawis napa mawon sing kita lampahi ten kene mayit utawa calon mayit utawa calon. Sing pertama rata-rata tiyang niku kan sedone niku kata-katae niku diwiwiti saka sakit. Diwiwiti saka niku mboten tercela, mboten dadi tandha sulh khotimah, mboten. Justru niku termasuk salah satu tandha husnul khotimah. Sedo sing diwiwiti karo sakit. Mergi Kanjeng Nabi niku nggih sedone sakmantune gerak. Nah, sing kita lampahi napa mawon. Pertama sing takziah, sing napa? Sing ngendani. Salah satu kewajibane tiyang muslim ten kene muslim lintune niku kan nek pireng sedereke wonten sing sakit enggal-enggal disambangi, diendani. Syukur-syukur saged beto oleh-oleh nggih. Apa buah, apa yatra niku. Mangke ten ngene rumah sakit utawa ten daleme pas ngendani niku pertama nggih sing jelas ulut salam. Pun lajeng tanglet keadaane, pripun keadaane. Terus sing ditangletaken malih, diimutaken malih niku tentang kewajiban. Senajan to sakit tetep wajib salat. Carane pun diatur kali syariat, nek mboten saged jumeneng nggih lenggah, mboten saged lenggah nggih kalih turu miring, mboten saged nggih mlumat, pun enten cara-carane. Nek tasih saged wudu nggih kudu wudu wajib. Nek terus dokter kok mboten nangsal kena banyu, iki terpaksa tayang. Pun enten syariat. Mboten nangsal gawe-gawe dhewe wis enek aturan. Tur tata kramane pas ngendani mboten nangsal dangu dijak jagongan sak jam 2 jam malah njaluk digawe wedang kopi wae suwi malah sakne sing sakit. Ben istirahat. Tur yang pun kesupen ndongakno ben dan sehat ngoten ben saged aktivitas malih. Niku nek sing kita sambangi tiyang Islam. Nek sing tiyang Islam nonton. Lah nek sing sakit niku kok non muslim utawa Islam tapi nakal. Islam nakal niku nek istilahe ten fikih niku fasik. Sering ngelakoni maksiat, sering ninggal kewajiban. Islam tapi ra salat ngoten contone. Nah, kita tetap dianjurkan untuk ngendani. Mboten napa ngendani. Tapi niku kangge dalan dakwah, nggih. Kangge dalan dakwah. Mergi Kanjeng Nabi nggih rumiyin gadah khadim niku sakit terus Nabi nggih nyambangi terus dakwahno Islam. Kita nggih ngoten. Ndang leren oleh nakal. Saiki dielingno Allah kanthi sakit. Engko nek dijabut nyawane pas nakal berarti engko sampai matine suhul khotimah. Nah, ngoten. Kita mboten ndongakno ndang sehat ndang nakal malih, mboten ora ilok malah. Ndang sehat yo ndang mendem malih, ora ilok malah kita melok kedosan. Kita ndongakno ben pikantuk hidayah. Nek sehat mangke saged ngibadah ten kene Allah. Ngoten dadi dongane beda.
Nek ngendang ini monggo mboten napa-napa sami. Pun umpami kok sakite niku sampai sakaratul maut. Nah, nggih sing diendangi sing sakit niki nggih ugi enten tata kramane, sing sakit. Nek diendangi yo jawab salah. Nggih, terus nek ditakoni sakit apa, keadaane pripun, nggih tetep muni alhamdulillah. Senajan kok sakit tasih muni ya alhamdulillah, rada penak, rada enteng. Sing sakit sebelah kene niku namung ikhbar mawon, namung jawab pertanyaane. Mboten niate ngeluh, mboten niate sambat. Nek sambat malah ra oleh. Makruh malah nek sing kuwi haram, mboten angsal sambat. Mergo nek sambat niku padha karo nyalahno Allah, nyalahno takdir. Nek namung ditakoki endi sing lara sirah. Piye rasane yo nyut-nyut, tok mboten masalah. Ora terus wadah-aduh terus sampai nyalah-nyalahne ngono mboten masalah. Nggih, terus manten-manten nek sakite sampai menjelang sakaratul maut. Nah, kita sing nyambangi nggih empun benten, mergo sing sakaratul maut wis ora kenek ditakoki. Wis mboten saged ditangleti sakit apa, mangap-mangap dhewe wis ana megap-megap. Maka kita disunahne nek pas nyambangi wong sakit sing sakite pun nemen pun menjelang sakaratul maut niku malah digengken maos kalimat thayyibah. Kengken dikir khususnya ngangge surat Yasin. Surat Yasin niku mboten kangge sing pun mantok, pun sedo mboten. Sing badhe sedo niku nggih ngangge surat Yasin. Niki dawuhe umak niku napa Kanjeng Nabi niku Iqra Yasin ala mautakum niku maksude wacana Yasin nanggone sing wis sedo utawa sing kate sedo. Terus malih selain surat Yasin ugi dianjurkan maos surat Ar-Ra'du. Surat Ar-Ra'du niku badhe surat Yusuf juz 13. Mangke jenengan pirsa niku nggih cendhek niku mboten dawane ra kaya Yasin. Cendhek mawon. Niku kangge napa nek surat Yasin niku manfaat faedahe ngentekno siksa kubur. Benten kubur niku mboten pikantuk siksa kubur oleh nikmat kubur niku harapane ngoten. Nek surat Ar-Ra'du niku nyepetno sedo. Ben sedone mboten dangu-dangu ben mboten kelarang. Ngesakne nek napa tiyang sakit terus sakaratul maut sampai sedina kok ngesakne. Sak jam ojo sak jam, sak menit itu rasane wong sakaratul maut wis ra karo-karuan. Apa maneh megap-megap sampai sedina sewengi, masyaallah. Sing nunggu ya wedi ya. Makane kita waosaken surat Ar-Ra'du. Nek mboten saged maca surat Ar-Ra'du, nekakno ustaz mboten napa-napa. Tapi sakjane sing paling mandi sing maca ahli waris. Nek wong tuwane sing sakit sakaratul maut sing paling mandi yo dongane anake ngoten. Sing paling mandi dadi ustaz sponsor tok. Wis iklan tok. Cara ngono kurang khusyuk lah. Yo gayane tok khusyuk tapi ora dulur ora apa. Dhek rono kan mergo diundang. Kadang-kadang yo rada mergo amplop bareng. Makane hati-hati. Mending keluargane piyambak sing ndongakno niku ben langkung mati. Oh. Nah, terus kalih ditalqin. Nah, talqin niku ngajari calon mayit, mulangi calon mayit. Talqin ngeten kalih. Enten talqin qoblal maut sadurunge sedo, enten talqin sing ba'dal maut. Sing talqin qoblal maut niku sing sakaratul maut wau dibimbing. Dadi enek sing maos, tur enek sing bimbing. Ayo nyebut, ngono lho. Niku namine talqin. Ayo nyebut.
Tapi sakjane sing sae ya aja ngomong ngono wis langsung mawon. Nek sekiranya napase jek dawa, kesadarane jek wonten, digengken mau syahadat secara lengkap. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Nek jek iso, nek nyawane napa ambekane jek dawa terus napa kesadarane tasih wonten. Nek sekiranya semakin berkurang, maka kalimat sing ditalkinne ya semakin sudo, aja dawa-dawa. Oh, ketinggali iki napase wis gak koyo sing normal. Maka talkine nggih la ilaha illallah. Ngoten mawon lho teman-teman. Muhammadur Rasulullah. Nek tasih saged. Kok mboten saged malih wis nemen megap-megape namung sak lafat mawon. Allah. Mandeg ngono dinteni karena piyambake niku pun pireng sakjane. Tapi berusaha ngucapne ngoten. Wis krungu aku nek diulangi Allah niku tapi ngucapne abot lesan. Kok saged abot? Lah niki salah satu rahasia. Mergo nang donya iku ngarang-ngarang maca zikir, seringe misui wong, seringe ngrasani wong, seringe mayudu wong. Nek mati angel ngucapno kalimat thayyibah. Sing tasih duwe kesibukan aktivitas mayudu ngrasani diterusno gak apa-apa. Engko diteni lek mati lah angel ngucapno kalimat thayyibah. Nek pengen gampang ngucapno kalimat thayyibah, wayahe sehat, wayahe waras ya gampang ngucapne kalimat thayyibah. Sehingga badhe sedo wis kulino wis. Wis otomatis cara mesin wis otomatis. Nah lek uripe pas wayahe sehate warang-arang melu istighosa ya ora tau melok yasinan tau zikiran ya ora tau meneng-menengan tok mati wangel. Nah, wonten niku khasiat napa rahasia khidmah. Pun umpami kok ditalkin niku pun saged muni Allah wis mandeg menencep. Sing nalkin wis ora oleh ngomong liya-liya maneh. Ben apa? Ben akhiru kalamihi Allah. Ben akhire ucapane calon mayit iku bener-bener lafaz Allah, mboten ditambahi malih. Wis mandeg kantun kita sing nunggoni nerusno maca Yasin, nerusno maca Ar-Ra'du. Nek mboten saged Yasin, mboten saged Ar-Ra'du ya maca Qulhu. Nek gak iso ya maca zikir sak isoe ngoten. Karena ampun terakhir niki mpunan, ampun ditambahi malih lek sawah sing kono wae sapa lek. Ora usah ditakoni reno-reno. Cukup niku terakhir pun nek lafaz Allah berarti pun berhasil piyambake. Justru lek mangking kok diselang-selani karo omongan liya. Piye lek kabare? Loro. Nah, berarti talkin sing wau batal. Kudu ditalkin malih. Soale kalimat terakhirnya loro akhire. Kudu ditalkin malih, ngoten nggih. Niku nggih kewajibane kita sing sehat-sehat sing nunggoni termasuk paling wajib ya keluargane. Bon. Mangke kok pun sedo saestu salah siji tandane niku mripate melek nggih mboten. Tiyang nek sedo niku mripate melek. Niku mboten tandha sul khotimah. Iki matine melek mangap welek mboten. Mboten tandha niku. Niku adalah kondisi di mana piyambake niku ngetutno rohe sing dijabu. Dadi lek badhe sedo sakaratul maut niku barang-barang gaib dadi ketinggal. Barang-barang sing nyata ketinggal marah samar-samar. Wong lek sakaratul maut iku wis ra kenal samping kanan kiri wis. Donggo dulur keluarga wis samar wis. Justru sing gaib-gaib kuwetok kabeh. Jin-jin, setan-setan, iblis-iblis niku usaha terakhir nggodha menungso niku pas sakaratul maut ben
piyambake menungso niku matine mboten beto iman utawa minimal matine kanthi suul khotimah. Wah niku usaha setan luar biasa wis. Sehingga ketok sangat setan-setan nganu jin-jin ketingal sing nggodha piyambake sakaratul maut. Sampai mento-mento dadi guru, mento-mento dadi wong tuwa, mento-mento dadi mbah-mbah sing wis sedo. Aku mbahmu, aku mbiyen urip iku salat, iku keliru kabeh. Iku mempengaruhi ngoten-ngoten jin niku setan. Makanya kita bantu kanthi wawasan ayat Al-Qur'an niku wau ben ngentengno. Pun pas wayahe sedo mangap kali melek niku wau. Niki kita sunah sing pun mentun ambekane wis dinyatakan kali dokter nggih, kali tim medis wis dinyatakan pancen pun wafat dan ditutup nih. Mripate dan diremni. Mumpung jek lemes, dereng kaku. Terus napa dagune niki ditutupno ngenten, dimingkemno. Terus tangane disendhakepne. Terus sunai rada ditekan. Enten penekan sing kangge ten ngene tangan iki. Ditekan rada ten wetenge ngoten. Ben napa mangke nek ngedusi sisa-sisa kotoran saking belakang niki saged medal. Ngoten. Pun niku pas wayahe sedo niki pus dinyata sedo. Lah nek umpama sing sedo niku non muslim, kaya wau. Sedone sing muslim mau non muslim kan oleh disambangi. Syaratnya niku wau diniati karo dakwah. Wong muslim nakal sedo angsal disambangi niate kali dakwah nuturi ngoten. Muga nuturi pas wae sehat mendal bekne tak tuturi pas loro iso mlebu ngoten lho. Pun umpami kok sedo sing wong Islam, maka kita sing napa sehat niki tangga-tanggane dulure disunahno bahkan sebagian diwajibno takziah ngoten nggih takziah. Takziah niku fungsine napa? Menghibur sing keluarga sing ditinggalne, disabarne, diwacana kalimat istirja inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Awak dhewe iku mung sak derma gadahe Allah. Sak kala-kala ya iso ditimbali karo Allah, karek ngenteni giliran antri. Ngoten mawon. Wis sabar, mugi-mugi iki coba diganteni kalih Allah ganti sing luwih apik. Dadi musibah niku nek diistirjai, diwacana innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Niku ndonga muga-muga sing musibah pun ilang niku napa wong tuwa, napa anak, napa dulur niku ndonga supaya diganteni kalih Allah sing luwih sae. Sahabat Kanjeng Nabi niku pas mantun derek perang sakit parah Masya Allah. Terus sedo ninggal rondo terus Nabi ndongane muga-muga sampean oleh ganti sing luwih apik teko bojo sampean. Alhamdulillah gak dangu. Sahabat sing sedo niku derajate mulya sanget. Wong sahabat sedo pas mantun perang berarti kan mati syahid. Nah, sing saged ngungkuli derajate niki ya mung Kanjeng Nabi. Akhire mboten dangu nikah kali Kanjeng Nabi. Bejo tenan. Nah niku nek pikantuk musibah sing kita musibah niku napa sing perkara sing nggarai wong muslim susah. Niku namine musibah. Mati lampu oglangan niku termasuk musibah. Kanjeng Nabi nate enten oblik nggih kaya oblik lah nang kene ceblok mati. Niku kan yang Nabi yo muni innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Terus kali garwane Kanjeng Nabi oblik ae kok di innalillahi. Yo nek wong mati ngono. Terus Kanjeng Nabi gak cuma wong mati tok. Kabeh barang perkara sing nggarai wong muslim susah iku termasuk musibah. Lah wong muslim nek kena musibah tata kramane kengken maca istirja ben diganteni Allah sing luwih sae. Niku nek wong Islam.
nek sing sedo niki kok non muslim utawa kaya wong muslim tapi nakal, maka kita tetap dibolehkan takziah, angsal yang baru. Nah, sebagai nopo hablum minan nas, hubungan sosial. Tapi mboten ndongakno supaya disepuro, mboten. Ora oleh wong Islam ndongakno mayit kafir disepuro Allah, mboten angsal. Selain mboten mandi hukumnya haram. Teng Quran pun disebutaken. Lah terus tujuannya takziah napa? Nah niki mentakziahi tiyang sing non muslim sedo utawa wong fasik sedo niku tujuane termasuk ngumumne. Kan biasanya kan nek anu enten sing sedo kan diumumne. Nah, sampun tilar donya ngenten. Nah niku tujuane ben tiyang-tiyang sing gadah sangkut paut kalih tiyang non muslim niki utawa tiyang sing fasik niki saged mangertosi hak-hak kalih kewajibane. Nah, contoh umpami wong non muslim niki ternyata duwe utang nang wong liya, mbuh wong liya padha Islam mboten muslim. Maka dengan entene wong takziah nonton niku, dengan entene pengumuman kan ngerti, oh alah iku cek duwe utang nang aku, akhirnya kan ngerti. Lah niku kangge melaksanakan kewajiban-kewajiban niku. Saking keluargane ngerti oh nek ku duwe utang utawa bahkan diutangi wong. Oh berarti kok aku nagih nang kono niku tujuane ngoten niku. Nek enek wong non muslim sedo terus kita maca innalillahi angsal napa mboten. Nah niki beda pendapat. Sing jelas ngenten, innalillahi niku lak kangge musibah. Lah musibah niku cirine perkara sing garai susahe wong Islam. Nah wong kafir sedo niku menyebabkan tiang Islam susah napa mboten? Mestine mboten susah. Wong sudah hilang kekafiran kok, mestine mboten susah. Makanya mboten usah mboten nang enten sing aran mboten usah enten mboten nangsal ngucapno innalillah. Enten sing matur oleh, tetep oleh. Karena innalillah ini bukan donga. Niku kan pernyataan kita. Nek wong non muslim iku mati duwe ajal, maka kita wong Islam ya iso tetep mati gantek nengguyu guliran. Iku pengakuan ya Allah, wong non muslim niku nggadahi jenengan balike nggih mangke jenengan mempertanggungjawabkan amale. Kula Islam nggih gadahi jenengan benjing mempertanggungjawabkan amale jenengan. Pengakuan mawon siji. Nomor loro, innalillahi kangge musibah. Napa wong non muslim niku nek mati nek sedo dadi musibah wong Islam iso uga dadi musibah. Karena napa niki dawuh bagian ulama. Wong non muslim niku nek urip nang nggone negara Islam niku kan ditarik pajak. Lah nek wong non muslime sedo berarti penghasilan pajak niki, pemasukan pajak saka non muslim niku hilang. Lah niku ne sing diistirjai niku ne. Walah rek, biasane kok bayar umpama 1 juta benulan, saiki sedo sing wong kafire yo innalillahi. Bukan innalillahi ten sedone, tapi mergo kehilangan pemasukan niku. Nah niku enten sing berpendapat ngoten. Pun enten sing ditanggotaken niki dereng masalah tentang ngedusi nggih. Niki tasih masalah sing milai sakit terus sakaratul maut ngantos niku wau takziah ngumumne. Nek wong Islam kan sunai diumumne nggih, diumumne nang masjid musala terus ngaturi takziah terus ndongakno muga-muga husnul khotimah, muga-muga disepuro Allah. Niku nek sing sedo wong Islam. Nek sing muslim ngumumno nang masjid musala niku sebagian enten sing membolehkan, enten sing boten membolehkan. Gini ku wau membolehkan dengan catatan niate bukan mergo ndudukno musibah, ben
Wong liya-liya niku sing duwe urusan karo piyambake cek ngerti nek iku wis sedo. Wis iku wis mati. Dadi engko karek awak dhewe ya apa? Apakah duwe utang, duwe sangkut paut dodolan, napa dagangan napa sing dereng beres dan diurusi. Nah, niku tujuane ngoten. Pun nggih, juga manfaate subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum